Dular Sangya Prawadya Bala kang samya mara seba obrorenganing busana pindha panjrah ingkang puspita kang pinangka tingging prawira tubuh ambek sutira sumahap sangya prawadya bala kang sumekta ngayahi karya ingkang abdi pun tumenggung mandra guna nyadong dawuh siwun ingkang abdi sarita nyadong dawuh ingkang abdi purwa ikati nyadong dawuh ingkang abdi cangkung kuning nyadong dawuh ingkang abdi tunjung biru nyadong dawuh yo kowe kabeh padha ngomong luwih dhisik wektu dina iki bakal ana gawe wektu dina iki kowe kabeh tak dawuhi supaya gawe rusak kahanan karang kadhel supaya anggone para kawula ora bisa jejer mapan ning karang kadhel mengko banjur iki bakal ngranket marang Kyai Semar Badranaya kowe aja wedi kangelan aja wedi gawe pati rusak kahanan negara untuk kahanan perjuangan karang kadhel niki pestaken dawuh kewareng ingkang abdi bidal lajeng bidalipun benjang roko senadyan colok sambung obor budal dina iki nyuwun tambahi pangestu aja kaya bocah cilik Jaya Ukara wonten dawuh Kanjeng Ibu Betari Durga. Kepiye pawartane anggonku ndhawuhi marang sliramu supaya mboyong wandane Kyai Semar Badranaya ngaturaken cabaripun lampah. Nalika semanten kula sampun damel kanthi sampeka supados saged boyong Kyai Semar Badranaya kanthi sampeka negari kula ketaman pagebluk parang dene. Kyai Semar menika sanes tiyang ingkang loro saudon telu sakurupan. Ingkang dados nyatanipun kanthi sampeka wau sampun dipun waos kaliyan Kyai Semar. Lajeng kathah pepalang lan ugi bebeteng ingkang ambetengi Kyai Semar Badranaya. Tobat. Jaya Ukara wonten dawuh. Aku ngerti yektine kowe temen anggonmu bakal dadi putra siswane Betari Durga. Wektu dina iki kowe aja wedi keronden gawe
kowe aja wedi gawe pepati ana ing Karang Kadempel. Lamun kowe esuk bisa nyuwanake kandhane Kyai Semar sore bakal tak angkat dadi muridku. Lamun kowe sore bisa nyuwanake kandhane Semar Bandranaya, esuk bakal tak angkat dadi putra siswaku. Pak, menawi mekaten nyuwun pamit Kanjeng Ibu Benari Durga. Nyuwun tambahi pangestu. Ya tak pangestoni Jayakara. Keperanggul padha prayitna silehung genteng kalinde. Oh, ana satri kok gedhe cendhek, gedhene mung cilik. Brengose sapirke kuping kiwa tengen sapa? Akur karo aku Setyati. Wah, Kyat. Suarane gembleger kaya guduk. Oh, bapak. Kowe wadya bola sondi. Aku kekeset munggah sarene. Arahku Gustiku Prabu Jayakara. Arep opo kula papan kene? Bakal boyo Kyai Semar Bandranaya kinarya namun-namun ana ing negara Bata Saremak. Kamu gawe dadi ucapmu. Kowe bakal asik kang teman guru. Kowe bakal asik kang teman dusun Karang Kadempel. Wis bisa lamun kowe bisa bedak kang Setyati Prabu Bawaro. Wah. Tumpahan kabeh jimat aratmu. Dikit siung pengapit mati dening aku. Wajul itu cak siram.
Aku Petro. Siap nyanyi. Aku arep nang jebel apa? Bakal gawe bubrak karang kadepel. Oh, nek ngono musuhmu aku mah. Ayo maju karengan iku. Apa kau ini jadi mas? Nah, boleh sisan. Oh, oke, dia tenang. Ayo, itu kali. Sopo iki? Matane kaya ceplokan kok matamu iki. Aku Bagong. Sopo kowe? Aku Tumenggung Sarayuda, welok berarti. Wah. Ngerti gendeng barang mau kamu le. Ayo. Arep gawe rusak kangen-kangen kadepel ngliwati Bagong sih. Wah. Oh. Wah, Pak. Pawon niku. Wadyabala. Boto saring bak bubar mawon. Musuhe sapa? Musuhe Punakawan. Lagi niki mung musuh Punakawan kok Wadyabala sakmono kae kalah kabeh. Wah, nyemanggaken kawan. Ingkang baken. Wekdal menika Wadyabala boto saring bak bubar mawon Pak. Yen ngono biasa landian ayo iki Begawan tong sancong. Adep ana Trohon kowe. Sang kapian rinangkul tinapet kempet dosang retaning panggono wah sapa iki aku Begawan tong sancong Begawan sapa tong setan
Tong Sancong. Kowe arep ke barat mencari kitab suci ya? Sakakean kuwo saya di wadya kala karang kadepel. Musuh begawan Tong Sancong mangsa padha menango. Ayo maju. Waduh. Waduh mati. Kenapa kan duet? Iya, Pak malah kenapa, Dok? Amang ngasih diutang aku 3 juta. Aku pengen mati ngono ki antar saksi we. Ya ora koyo ngono kuwi wong karo sedulure kok koyo ngono. Bakone bojone loro. Ayo. Kowe sing kidul, aku sing tangguh. Ayo. Tapi yo piye sing jenenge kelangan adi ki yo nangis tenan. Oh, kenapa iki kek kepiye, Tru? Nek kek kepercayaane Bagong ki apa? Aku percaya. Nek cara nggonku kagare. Sing jenenge wong mati ki ora ngelumah ngono kuwi. Lho piye nek wong mati? Nek cara nggonku wong mati ki lungguh. Oh, nek cara nggonku wong mati ki lungguh. Ha iya. Wah, mati tenan, Tru. Lah piye to? Hai, Bagong lungguh iki. Nek cara nggonku ki ora lungguh, Tru. Lah piye nek cara nggonku? Nek cara nggonku wong mati ki yo nganggo udut barang. Kowe wis tau tuman mayit udut ta? Ajar. Kowe kenapa Bang? Wah, ana begawan ampuh banget, Bro. Begawan ampuh banget. Lah Wadyabala sakono mbane mau wis mundur kabeh. Saiki sing maju begawan Tong Sancong. Sapa? Begawan Tong Sancong. Ana begawan kok Tong Seng. Aku disembur panas kabeh aku, Bro. Jajal Bong. Iki ya sekarang begawan Tong Sancong. Ya, aku begawan Tong Sancong sapa kowe? Aku anak Semar sing nomor loro jenenge Petrukan Bola. Apa kowe arep bela pati karo sapa karo sing Bagong karo? Kowe lah aku ya adikku je padane. Ayo, tunggu lho kowe arep gawe kisruh ning Karang Kadepel musuhe Petro. Apa? Ayo nyam, pilih lawan. Gila. Depan ngantem tenan kamu. Lho, lah iki mau wis mantep solo banget. Yo, jajal. Wah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gila. Wis mantep tenan ya. Sempur mati dengan aku.
Ing